Mojo lagi. Sugeng siang, Bapak. Nggih, wilujeng siang. Nggih. Terus pundi kabaranipun? Menapa? Badhe nyawong malih menapa mboten? Wah, sampun telas. Sampun kapok. Pun, wis kesuwen. Nggih. Lho ku dadi lurah wis Wah, kesuwen. nggih. Wis ngabdi ning pemerintahan desa wis 31 tahun. Sampun dangu sanget nggih. Ya lho ku pidato ning masyarakat ki untukku ngantek do coplok kabeh. Mulane kok ditambal. Yo. Nggih. Nggih. Mula kapok iki carep gogong omah pensiun karo gepah-gepuh ning omah nggih. Anten paspus ngaten nika nggih. Oke, panjenengan kula caosi merdikaning penggalih kepareng milih tetiganipun menika mirah sedaya menika. Wah niki Kidul piyambak menika 2.500 menika namung 1.000 tengah menika. Ler piyambak niku 50 rupiah mangkat. Iki sing kidul dhewe cilik meh kembar karo sing lor dhewe. Oh nggih. Nek sing tengah aku wis sing duet terus kantek glegeken ro kowe. Walah wong ampun to jenengan. Kula sing mboten amur men bunek kula. Pun monggo sak merdikanipun ingkang pundi? Nggih. Oh, Kula badhe ndongaaken. Monggo. Aku ning kene kok ora kon nyanyi kok. Nggih. Dikersakake supaya ndongakake teman-teman sekalian monggo dipunamini sedaya mawon. Ayo do diamini. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa samaa bainakum wa bikair. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Sekap. Kok ming sak ceret to, Pak? Doane Rasulullah nalika nikahke putrane ya mung ringkes. Oh, sami kalih mudin kan kula. Mudin kan kula anggere bayarane sithik ndongane mung sithik. Wah, anggere bayarane kuwi anu kabeh donga sak Al-Qur'an diwaca. Seneng main ora mudinmu? Mboten. Oh, beda karo ngono ya. Oh, nggih. Nggih, wis. Nggih. Nggih. Mangga nggih. Ingkang pundi? Nen. Ingkang pundi, Pak? Sing kulino iki le tengah kuwi. Ah, nggih, menika nggih kletik-kletik saya. Senajan yuswane anu ning sih tetep madet lho. Sing dipilih ya mungsa sing tuwa. Ayo yo kowe dipilih karo Pak Lurah. Arep dienggo ndawake umur. Nah. Asik yuk. Napa Mbak? Ngendikane sampun jeleh, Pak. Lah iya jelas sing dadi anu. Jare amor wis bola-bali iya. apa? Heeh, bola-bali duit jare wis glegeken. Lah iya. Terus diapa-apake glegek. Gandeng-ganti kelambi ya beda. Ah, emang ada gairah baru. Nah, Iki itu. kowe iki nek saya ngremuni sithik ya tengik. Oh, tengik piye? Lah kok terus golek kena nggo kletik-kletik adake apa lho. Terus iki cemilan. Cemilan. Monggo Kula- kepareng. Dikira Yayi Putri saiki lho. nggih. Ibaratkan kuwi kendaraan Honda buatan Jepang. Nek ora pinter le menghias, oh sedela wis Bosok sedelane. tinggal golek liyane tenan. Walah lah. Ya, pancen. Contohnya aku dhewe. Oh. Dan Beda karo sing weton ke Jerman. Wes. Tegesipun nek Jerman menika? Jejer kaman ya. jejer rekaman. Anu ora dicaket Pak Lurah. Nggih. Supados Iki Pak Lurah ki ya jan parian ya Nggih, monggo. Dan iki gelem Pak anu ngersake Kaping kaping. gunung. Tak bawanane ya. Oh, nggih. nggih. Slendra apa pelok? Mbak menawa isah sinambi. Lho Pak Lurah ana kategoriane jan wah jan. Pak Sulistyo iki ya penggemar. Oh, nggih. Nggih. Sing
Larasipun slendro padat Slendro. sampul. Jadi cara masaknya rasa ditumpangi. Nggih. Nggih, biasa mawon. Rasa numpang. Wis tuwa. Iki Pak Lurah iki ra neko-neko kok. Anjir. Mangkat ya mangkat, ora perlu numpang-numpangan. Saben bengi nyawang Mawi jembleng mboten ta, Pak? Jan, piye laras ora? Wah. Sae, laras. sae. Nggih. Nggih, sae. Iki beda iki nek Pak Mul sampean bengi nyawang kotang. Alah. Kotang. Jenengan iki lho, alah. Apa dok? Wong kaya ngono ki wong ya kudune ki. Padha karo aku. Aku ning omah ya ngono kuwi. Ning dicentelke dadi ya mung. Lah ora. Sing ngomong, Hah? niku lho sing ngomong cintelke sapa? Aku iki ngerti nggone bojomu dhewe-dhewe kire. Walah wong ya padha karo kowe kok ya. Nek Mbak Lestari beda. Beda pripun, Pak? Samben bengi nyawang kentang. Wah. Wong kentang ngene kula niku ra tukul sayaene. Kentange wis pelontos. Kentang kici kok ya ora. Lah nggih ampun mboten duwe. Bacot payu. Yen mamajang mung karo janurku Cengkoke emat ya. Emat. Piye sepuh niki nek nyuwara kok karo merem-merem ngono mesti. Ya. Niku tegese ngematke ngoten nggih, Pak. Ngemat. Lah iya ya sakploke karo le. Eri. Kalih Randusari nih, Pak. Wah. Dadi karo Bu. Udange Pak Lurah Waluyo. Iya. Kembang wae wat. Biasane ki. Biasane ki terus aku nek njuk mie biasane ngono sakne ki biasane ki. Mak wis mak. Gunung. Aper. Ya, Bir. Wong sing didhawuhi kono kok ya. Oh, weh. Kowe kok dikeki bonus. Alah ora tau dikek pisane rung tau kok. Ora ketang pari. Siji parine. Ayo kono. Engko nek kepengen beras nyanggonku. Badhe pun paringi napa pripun? Bojoku tebasan dadi. Weh, Aku mbiyen ya tani mempeng lho. Wah, Biyen. wis. Ning Saniki terus saiki pet kapok. kok kapok lho. Wah, jane mbiyen nandur pari iki, wah, lemu sepatok tak tebaske payu 50 juta iki, Mbak. Wah, dedededededed. Sak lemahe. jenenge piyayi kreatif. Lah kreatif yo ngene iki. Jenenge dadi ora mung gur trimo pari. Sak sawah iku mau. Ayo, Mbak, yo, dioper yo. Ya gambar sik, gambar. Napas tua kok. Wong sing didhawuhi kono kok ya semoyo wae tak antil sisan. Pacitan. Ayo to, Bir. Aku Pacitan sarwe jenang. Panas udan. Senggaki, Pak. kaki aku ra iso senggeraan. Alah yo, iki jenengan iki kok tak Kemikane bar tiru ngono lho. jamu. Monggo Pak, mboten ketang kaleng sases ngoten. Nek ndek iki ning Tanjung Sari jamune anu, susu murni ya ning kene beda. Monggo Tuku tahu Lho, Pak. dicampur ketan. Penyanyine ayu-ayu, Pak Waluyo klametan. Mula tak delok wit mau kok ada yang bergerak-gerak. Dan wujute pancen cilik manggone pancen ndelik. Ah, iki Susu murni kae lho. Lah iya kae. Lah jare jenengan ora murni jare ngene jenengan. Pak Lurah ki piye sepuh ki parikane ora ngono kuwi. Piye? Lambi lorek, Lambi lorek, ikete ireng. ikete ireng. Wong wis tuwek ora iso ngalor. Dadi Kok sik? Hei, kowe ki kok sik jenenge nganggo parikan iki apa ning ngarep oh ya mburi ya u.
Lah kudune ki lah ya ke mau apa? Lambi lorek. Lambi lorek. Ikete ireng. Ikete ireng. Wong wis Wong wis tuwek. Kudune lah ya nganggo ora nganggo. Ora nganggo. Tegese iki wong wis tuwa ki ora iso nyandindi lenggan wae nggih, Pak. Lah nek ki mau kok engkok terus tibane. Wis sak dalemku sing parikan aku kok. Ngawur. Monggo, Pak. Parikanipun, Pak. Ora bahaya. Mboten. Ndak. Larange ra jan. Engko malah rusak aku nek ngetokke parikan. Alah wong biasane ya rusak. Panas udan aling-aling caping gunung Mie ayam 5.000 nganti bosok. Jaman iki. nadyan wadon sarta Ngang. inumane banyu bahaning Suwantene sae wong ya eling-eling tunggal guru karo Mbah Marijan ya dadi. aja ganggu lho Roso-roso. Iya Mbak dimulai Ya, Monggo, sampe Mas. gendong. Halo ya lho. Seger bisa. Buka sisi sose.
dalan. Iki mau ana cengkok ngelik barang ya. Oh jenenge. Lho cengkoke dhewe-dhewe Pak. Cengkok ki Aku paling seneng lho mau. Lumrah. Lah iya. Seneng Nah, aku. Kowe iki ora tetep gak ngono kok. Iki jenenge iki mau ya wis Ki mau kancaku arep mati gantung lho. Mboten niku cengkok kok. Penyanyi ki dicengkok dhewe-dhewe kok. Iki ora Ayo sembrono. Mbak, setunggal kas Mbak. Sing ya maksa tanduk. Coba. Bareng Ngrasake sing jeh prawan mawon. Lah mula. Niku lho sing prawan. Lha kuwi ya prawan kok rumah. Prawan apa prawan jahitan 7. Nah, Klambine iki lho. Kowe iki. sing gelem aku. Ayo. Ayo sing jarene. cilik menik gandaran. Pak Waluyo bareng anu jarene mau wis Bareng jeleh. iki. Jare nganti glegeken bareng saiki ya tambah. Kandhane Iki kok sing Ayo. penyanyi cek cilik-cilik iki lho. nggih. Nggih. Sajake Iku kok gampang kendalkan sapusane delem. niku. Monggo. Kaya ana pepatah menyebutkan Gimana sayang? kecil-kecil kuda Semarang. Iya. Terus? Belum digitik sudah menyongklang. Kecil-kecil penyanyi sekarang. Iya. Heeh. Baru dilirik sudah ngajak Menyongklang. kencan. Aja iki Ayo Mbak. Pak Lurah ki ning omah ya anu kok Nyambi. kerep lotisan pelem. Hah? Wah. Kerep lotisan pelem. Lah kok Ya, Pelempuan. gue. oh, iki ibaratnya kayak beli Ayo, kena. beli naik sepeda. Naik sepeda. Nah, ke Surabaya. Ke Surabaya. Rasido. Rasido. Paduan. Ayo nok kene wong Tak ada ora. jejerono. Jejerono. Wong tuwa dihapusi gampang. Sambil maca Qurane rampung. Apane to, Mas? Sing Oh nyatane ya isih. Aja semelang ki lho aku gembal engko. Gembal napa, Pak? Engko rogon dhewe. Lah apa butuhmu? rogon, panira rogon. Mau Nang rawani, jero Mas. ki lho. Kata Anu sini. menapa, Pak? Lah engko jikon dhewe ning jero manggon. Oh, lah aku mboten wonten, Pak. Iki mau gembol kentang. Ora iso kentang digembol kono, pethuk karo sedulure no kono. Iki ngene para tamu, Nggih, Bapak kados pundi? Camat, Ibu sedaya mawon. Gandeng iki nambe dahar sop. Dahar sop? Ibadah sok dahar sop. Ngunjuk susu murni. Oh, ngaten. Tiba ya isih. Ben. Saya ngersake susu lho, Mas. Weh, lah piye? Kandhane kok ya. Ngono. Ora nganti entek wajane mergo Jangan tenang. kakean sing mik kok dadi. Angel golek menungso kok ngene iki. Wah, Tenang. panjenengane kok ya terus ngasor diri menungso. Weh. Penyanyi cara nggone ketoprak wis ndek dapukan lho. Weh, aku Dadi leluhur apa ini? Oh, jenengan ya terus sia-sia leluhur padake Yo, wis. susu murni Mas. Iki lagu ciri khas Boyolali. anu Pak kloprok ki mbok iki. Mbok nek jero melar mbok. Kak kolore ki lho. Melar, ndelolar. Ya tanding karo Pak Lurah. Napa tasnya sakit goyang, Pak? Tasnya sakit goyang. Iya. Wujute pancen cilik, isine mung sethithik, ingatane gedhe tenan kasihate. Lho Kang Mas kuwi kok saru, aku rerep geguyu, layan perlu aku malah nesu-nesu. Panjenengan Aja kok nesu, saru to, Pak? Kok tak kandhani kok sik aja nesu ya, Cahayu. Sing cilik iku kutane, sing sithik penduduke. Khasiat gedhe kuwi susune sing kondang ing Boyolali. Oh ngaten kobrak leresan yen ngono aku setuju Boyolali pancen wis kondang susune susu Pak susu tadi ngersake Sing sapa wis ngrasake mesti takon tunggale yen wis adoh kasamen akeh kangene. susune pancen murni Mas putih julukane saka kutha Boyolali tersenyum.
wujute pancen cilik isine mung sethithik ning nyatane gedhe tenan khasiate Lho kapas kowe kok saru aku arep ngeguyu layan perlu aku malah nesu-nesu Panjenengan ngendikan kok ampun saru to Pak ora terus kandhani ya sing dilek iku putane sing sithik penduduke khasiat gedhe kuwi susune sing kondang ing Boyolali Oh ngono to Mas karepku yen ngono aku setuju kaya lali pancen wis kondang susune susu Mas susu Wis ngrasake mesti takon tunggale yen wis adoh kangen mesti kangene susune pancen murni Mas putih julukane saka kutha Boyolali saka kutha Boyolali Matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nggih.